Nggih. Apa patut anak ratu tek rabi karo wasi? Nun sewu sinupet. Kenging menapa kok tega mentala paduka medhar sabda kados mekaten nyepelekaken dumateng drajating wasi. Menika mangke malah nyempyok dumateng paduka piyambak. Menapa jengandika mboten kemutan? Kula rumiyin pun Pujawati nggih namung anak pendhita buta. Abang kawlakar manguh ing mungsuh paminta awan anggolir sing anapto kadyon kalam nugroho ana wong buling lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaruwut gangguan genku karon sih lawan Erawati sapa lekno mripatmu jerengan gobokmu bocah desa saka Rewantaka jenengku Jaladara. Jaladara yo iki Prabu Kartapyoga kowe derajatmu ratu ning yogene pakartimu wengis kaya mengkono kowe tak kandhani sing jenenge wong lanang kuwi katon ringkihe yen wani ngrudha peksa karo rasane wong wadon. Mula kang mangkono ora patut dadi narendra, ora patut dipundi-pundi lamun to lemer tumindakmu kaya mengkono. Apa apamu? Kowe apane Rawati? Dudu apa-apane nanging lamun to weruh bab sing ora bener aku melu ora trima. Karemu piye? Ya Rawati go mulih. Gawan mesen cepatke diadaku. Lah nyawamu.
ora modar derajat apa. Ratu kelakuane kewan. Barang dene samangke dadi surem ilang wigawane kaperdawan musnane sekaring kedaton madras nenggih Dewi Rawati kang andadosaken gempung jroning penggalih Prabu Salyapati miwah ingkang garwa Dewi Pujawati ya Setyawati mangkono gragapan hanenggih Prabu Salya dupi mulak pratanira ingkang putra putri kinasih nenggih Dyah Erawati bombong birawa jroning rasa mareming pikir kaya kejugrokan wukir sari kablabaran samudra madu sigra-sigra hang rangkul dumateng ungayanira ingkang putra nenggih pun Dewi Rawati kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu dene ripalungguhan iki panyuwunku marang Bathara wis diudaneni disembadani anakku wadon Rawati sali kanthi lulus raharja ya Nduk inggih Kanjeng Rama bekti kula katur ndak tampa wong ayu Kanjeng Ibu sungkem kula katur ya ndak tampa syukur wis bali cahayu piye lakone piye lan sapa sing murang tata nyidra kelawan jeneng sira mongko tak dekake sayembara sapa wae sing bisa manggihake kelawan jeneng sira yektine bakal yen lanang ndak palakramakake kelawan Erawati kula cinidra dening Narendra ing tirta kadhasar Prabu Kartapiyaga nanging wonten pitulungan saking Hyang Agung lantaran ingkang nembe sowan menika Kakang Wasi Jaladara menika ingkang nulungi dumateng kula pramila gandeng kula piyambak sampun mireng sabda paduka bilih ginelar sayembara monggo samangke kanugrahan gung menika enggal dipun paringaken dumateng Wasi Jaladara menika. Gusik.
Wasi Jaladara kuwi saka ngendi? Saking Gunung Rewantaka utawi Gunung Jaladara. Mung derajate Wasi. Iya. Nggih. Apa patut anak ratu tek rabi karo Wasi? Nun sewu silu. Kenging menapa kok tega mentala paduka medhar sabda kados mekaten nyepelekaken dumateng drajating Wasi. Menika mangke malah nyempyok dumateng paduka piyambak. Menapa jeng ngandika mboten kemutan? Kula rumiyin pun Pujawati inggih namung anak pendhita buta. Ah. Wah, ladalah. Pujawati garwaku wong ayu. Tujune aku duwe bojo sing pinter, sing jenenge wong bebrayan ki ya ngene iki lamun ana salah sawiji ingkang kalimput, sijine banjur ngemutake. Aku sing kleru, aku lali karo daratan. Aku tak njaluk ngapura tututane Wasi Jaladara wae. Ndak endi kok banjur tanpa pamit metu saka kraton, ora omong-omong ngerti-ngerti tek metu ngono kuwi. Kok ngabari karo aku? Apa kupingmu ora krungu? Wong tuamu gila yen duwe mantu mung sak derajate Wasi. Nanging aku ora lara ati, aku ora apa-apa, aku ki yo mawas diri, aku ngerti karo kahananku, aku mung bocah gunung yang palakrama kawan putri Tamburu mung bebarang wirang sing tundane bakal ngucemake asmane wong tuamu ke Prabu Saryapati. Ora nesu tek bengok-bengok kaya ngono. Oh, aku ora nesu, aku ora apa-apa, aku ikhlas aku. Ning aku sing ora trima. Aku wis kebacut tresna karo Kakang Jaladara. Mula kang mangkono Kakang. Mbah piye carane? Aku kudu ndok palakrama merga rasaku wis kepaku karo panjenenganmu. Wong tuamu ora bisa nampa nanging bisa direka. Carane piye wong tuwa ora mangestoni? Ana cara sing prayoga. Piye kuwi? Aku tengono. Anggere mlenduk wetengku samurunga Kanjeng Rama nampa kanyatan duwe mantu Wasi ya kuwi Wasi Jalatunda. Jaladara. Karepmu apik ning carane aku sing ora sanggup ngono kuwi. Jaladara. Tujune rong adoh sing dadi lakumu. Tripalungguhan iki Prabu Salya wis tinarbuka kang rasa. Nadyan kaya ngapa lan kepiye, siji aku netepi janji, angka loro semune anakku Irawati wis edan kepayang duwe rasa tresna kelawan jeneng sira Wasi Jaladara. Rak ngono Irawati.
Nggih kula sampun kebaca tresna kakang Wasi Jaladara menika katresnan kula. Lah, Wasi Jaladara aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Tetepe Ripalungguhan iki sing jenenge kodrat ora bisa dinuwa dening wiradat yen kodrat mau pancen suci lan tulus apa meneh tulusing katresnan. Herwati trep lamun to ndak palakramakake kelawan Wasi Jaladara. Menika pukulun Bathara Narada ingkang rawuh. Ah iya. Nggih, pancen kaya mangkono. Lho kok mboten mregenjong. Ah, mregenjong Pak Pangwaradayong iki negara uwong. Kok mboten ngagem sepatu. Jiblok ngene jiblok. Kok mboten ngagem wujudipun busana kadewatan. Somuk. Merga Ripalungguhan iki kahyangan nembe geger. Ngene ya nggih, saya. Upamane jeneng kita kuwi ngangkat si Wasi Jaladara mongko dadi putra mantu wis pas, wis trep, wis stop. Pun sae. Merga kejaba gedhe labuhe kuwi dudu bocah sembarangan. Ning yektine trah Mandura atmajaning Prabu Basudewa ya kuwi anak mbarep sing calone dadi Ratu Mandura. Ngapuraken panuwun Bu Kuliah ning durung rampung gawean ulun durung rampung. Kakrasana Wasi Jaladara. Wonten timbalane kang ngadhawuh pukulun. Purhanana. Ripalungguhan iki kahyangan geger. Kahyangan geger merga pangamuke Prabu Naga Prasanta. Ingkang nganti titiyane ya kuwi Gajah Puspadenta saka negara Renggabumi. Para dewa ora ana kang mangga pulya tanding kelawan Naga Prasanta banjur Sang Hyang Girinata paring dawuh kelawan ulun supaya golek jago. Lan ora ana ing trep mongko dadi jagone dewa kejaba mung jeneng kita Kakrasana. Mula Kang mangkon aja wedi kangelan. Ripalungguhan iki kok tak kanthi munggah kayangan mongko dadi senopatining dewa. Nyebaken dawuh. Badhe tindak pundi? Munggah kayangan, nek munggah aku melu. Kundere aku mau ditinggal manten anyar ning lunga-lunga kaya ngono aku mau. Ah, malah ising dhewe aku. Iki wong tuwek nyawang kahanan kaya ngono. Iki mengko rekoso yen ora lara bisa glandang mati mukti mati bareng kali paduka. Harus dong layang.
bumi gonjing kumaluduk kuntur kato kumukang colon idi lumembak penyu kumambang ladar ana satriya bule malang kadhak ana madyaning repat kepanasan sapa jagune para dewa iki Kakrasana ya wasi Jaladara kowe sing seduluk Prabu Naga Prasanta ya saka kratonku Rengga Bumi aku bakal njaluk panguwasa Kahyangan Suralaya gandeng dewa suarane ora tau ngatekke marang panjrite para buta kabeh mula aku bakal njaluk raketan 3 kursi nggo makili buta yen rembukan para dewa ana dampar kadewan men ana suarane buta ora kok banjur apa-apa kanugrahan wahyu diwenehke satriya aku ora trima ora perlu kowe banjur unjuk rasa lan murang tata ngrusak pranatan yen pancen nadyan wujud buta gedhe dharmamu panembahmu kandel marang pangeran yektine mesti bakal 1000 nugraha sing mbok tampa rasa kakean cangak ora minggat pegat nyawamu sapa sing glundung dase ayo nyaglak tidiane sesembahanku Naga Prasanta ora trima puspa denta tibane gading borot wadukmu
kaliyan wujuding gajah nanging ora sebaine gajah. Nenggih Kyai Puspadenta ingkang bisa tata jalma. Mangkono tan mundur guntur tan mendheng bebaya Sangkakrasana. Anyandak mustakanira Puspadenta. Dupi sang Puspadenta mangap tutuke. Den betot ilake dadi bisu. Mangkono tunduk manembak lawan Sangkakrasana. Kula betot ilatipun. Kula gumun ing atase gajah kok iso guneman. Kula kinten menawi ngemut radio. Lah panjenengan gajah pepethingan, samangke pun bisu mboten saged guneman. Oh iya. Nitik saka selagane sing kaya ngene iki kaya sujud utawa tunduk kelawan jeneng kita Kakrasana utawa wasi Jaladara. Manut kelawan jeneng kita dadi titian kita. Garwamu ana ndi Rawati? Kula titipaken wonten penitipan sepeda. Sawur ya. Kantinen kondur ning sadurunge ndak tetepake. Tak dandani pisan. Gandeng jeneng kita wis dadi jagone dewa utawa balane dewa. Dadi ratu ning Mandura kanthi jejuluk Prabu Baladewa. Wonten gajah Puspadenta titiane pun Kakang Nyai. Mangke pun Kakang nitih kula. Nitih Puspadenta bareng kelawan Yayi dumujuk marang negara Mandura. Merga pancen kersane Kanjeng Rama pun Kakang ingkang sinengkake mongko dadi ratu ing Mandura. Lumakune wektu lumerek kang manci kedadak geger jagat merga dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Prabu Duryudana ndepani kamurkane ngukuwi dumateng kesrakane nenggih bumi Ngastina. Satemah Tegal Kurusetra dadi ajanging paprangan. Mangkono kaya wis tanggap kelawan glagak mulat kelawan lampahan. Prabu Salyapati sigra animbali ingkang putra putri tetiga pisan.
kang murengak sahanane kang yang kanang sing kasih marek buka sawagung yakni sapning talaga kati langit mambang tanpa sulan upamaneka lintang tulya kusuma ya sumawur ya jagat ya dewa ya bathara anakku wadon tetelune pisan Erawati surti kanthi kelawan Banowati nggih sembah pangabekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk dhumateng Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ya cah telu ndak tampa ya ndak tampa wong ayu yer dina iki nadyanta sak jroning rame dumadining Bratayuda jeneng sira kabeh ndak timbali ning Mandaraka kejaba pun Rama lan Ibu kapang marang sliramu yektine pun Rama uga banget muji syukur marang kemurane Pangeran awet pirang-pirang nugra kang wis diparingake dasare wis tuntas anggonku netepi kewajibane wong tuwa wiwit kula wentah marang jeneng sira saka jabang bayi nganti dewasa tur jiwamu luhur pun Rama rampung ngrabekke marang sira kabeh dadi garwane ratu pepunjuling jagat anakku mantu Baladewa anakku mantu Sang Senopati Agung Basukarna anakku mantu Duryudana sing telu-telune aratu pitataning jagat pepunjuling para umat satemah uripe anakku wadon telu pisan nyanding kawibawan kemul kamulyan nggih Kanjeng Rama kula sakadang saged ngrangkul kamulyan inggih awit katresnan paduka Kanjeng Rama lan Ibu ingkang lila legawa mula wentah gesang kula ya bener kuwi bener ya nadyan kabeh mau mesti saka kemurane Pangeran nanging sira kabeh kudu eling kanikmatan lan kamulyan sing nduk sandang iki merga wong tuamu sing rina wengi mbanting raga meres keringet
numplak pambudidaya sarta sinurung banteri donga lan pangestu tumrape wong tuwa marang anak sing bener-bener tulus lan suci. Mula aja nganti lali welingipun Rama. Aja nganti lali tansah dongakno leluhurmu. Dongakno wong tuamu upamane pakmu karo mbokmu iki mati sing dinteni ya mung dongane anak putu. Merga katresnan sejati kuwi ya tresnane wong tuwa karo anak kuwi ra ana sing ngalahke. Tangis Pendhapragung Mandharaka Putri Sulistya ingkang cacahe 3 samyambruk ing pepangkon ingkang rama mangkono dalewer punang luh sigra amendhet wujuding tirta ingkang wis sinebaran kembang kinarya amijiki dumateng ampiyanira ingkang rama lan ibu mangkono wujuding tirta kinarya siram jamas putri tetiganipun pisan dereng rampung tanduking bekti anak marang wong tuwa liah tekane Ratu Murka Duryudana. Laruta Gudha Guru kula yen tanamu kusa sang Sri ing Pandhara ndak sawang anakku mantu Duryudana ingkang rawuh ana ing Mandharaka sami winantu Basuki nggih. Kula kinten menawi dinten samangke ngrembak dadakan kawilujengan lan ugi tandu ing tata krami kirang trep Kanjeng Rama Marasepuh. Nek ngono tembungmu dasare piye? Bratayuda sampun dados kathah nuwuhaken pangorbanan boten namung nyawa nanging keluarga kula meh telas Kurawa Gusis ludes keles tandes tanpa sisa. Samangke Duryudana namung kaliyan paman Patih Harya Sengkuni tanpa kanta boten rikanthi. Timbang kula mati wonten tangane Werkudara kula nyuwun dipun pejahi dening Rama Marasepuh Mandharaka. Sak bodho-bodhone salya kula wong tuwa yen pinter boten ning kula pengalaman langkung menang nitik playuning tembung ripalungguhan samangke jengandika sambat wis kentekan senopati sajroning Bratayuda cara cetha ngoten lak ndika sambat kaliyan kula Rama Prabu mang dadi senopati rak ngaten. Mboten samang perintah kula lak dadi senopati ning kula titip getih tetes daging setampel anak kula Banowati. Kula ijoli nyawa kula.
pisan. Herawati Surti Kanthi Banowati. Sawangen bapakmu kae. Sawangen bapakmu kae. Bapak lan ibu ya bakal rampung anggene ngayahi urip. Ning mestine rasamu iso ngerti. Ning donya ora ana katresnan sejati kejaba tresnane wong tuwa. Mangkah gagah gumregah anenggih Prabu Salyapati nadyan Rarendra wis laluing yuswa parandene ngatonake kaprawirane ngadeg jejeg ing tengahing Tegal Kurusetra mangkono sigrang ubal-ubal Aji Candha Birawa ngrangsang para pendha